edi kontol jare banyak doge bacul jare siji abang-abang gendera londo wetan site kuburan mayit tapi abang go tondo moto wedak umur kanggo golek duit yo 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 iyo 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 Mak Rahma yo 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 iyo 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 yo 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 Wina. Aduh. Iki bar iki apa iki sik metu iki? Ana lek keren siji po? Keren siji. Ketoke keren, elek dhewe. Ki koine bayarane paling larang iki mesti. Keren dhewe. Sluku sluku bathok bathoke ela elo si Rama menyang Solo lek oleh payung moto Pak Jendit loloba wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duwe Kebune gledak lebune. Napa, Bu? Lagune sing boys. Lagune sing boys. Ya lagu apa? Ono tang
wis sekolah. Ayo tangi to. Oh iki jan musuhan tenan iki. Apa? Sapa? Alah padha dene kok le. Makane kancane senengane. Kidul kae apa manuk balok dewa. Gagah banget ngono lho. Oh, Bu? Bu goleki Mas Upi, Bu. Siap. Nek yo percuma gagah ra duwe bojo. Oh ya. Sik datungi kepel tetep Mas Upi kok. Oh ya. Gagah ra duwe bojo. Boy nek ra aku sensi tenan keboy. Hei, apa? Oh, milih. Oke, Dek, Bu. Kek rindele ra ngakoni nek kowe bojone kok kowe ngaku-ngaku. Ya ora kok menyakitkan kok piye. Ya justru mau bagus sih menyakitkan. Wong elek nyakiti ya mut. Ayo. Aja sapa? Nggih, Sugeng Dalu warga Bangsan, Kecamatan Mungkit nggih. Hari ini Kencana Rimba live. Wah, iki sing nge-live sapa iki, Mas? Oke kok men, ra ngerti rasian. Mbak Mega ada. Beb, I love you. Alah. Beb sapa kowe iki? Gane sapa to, Bu? Iki kok kono. Acara malam hari ini tasyukuran keluarga besar Bapak Tulus Prabowo dalam rangka Walimatul Arsy. Pernikahan atas nama Mbak Ratih dan juga Mas Huda. Semoga semakin samawa diparingi keturunan ingkang soleh dan soleha. Iki Bapak Tulus duwe hajatan gek matelke anake. Ponakane. Adine sing lanang ora rugi lek supet larang-larang. Heeh, ora kaya nupi supet larang-larang mung pirang dina. Aduh. Padha karo le omong. Padha karo le omong ra kenggo kok le. Iki okehe komunitas duda-duda iki. Sing ning panggung ya akeh sing duda. Kowe aja tergiur, penonton, aja tergiur karo upi. Apa rupane wasa atine. Balas dendam tenan Widen. Malam hari ini disponsori oleh Mas Kadut Sound Audio. Malam hari ini juga anniversary ulang tahun Kencana Rimba yang keempat. Ada persembahan dari Mbak Ratna CS. Aja lali, pacarku diumumke. Dek Rindel. Mbak Ada Rinda. Mbak Rindi-Rindin. Wah, wonge boys, Wonge boys. susune kebek, Ah. pokoke yahui. Wah, kowe katarak kowe mbah. Wah, aku nyatane kebek kok. Jambrut. Apa nih? Jembut, jambrut. Apa kuwi Bu ngawur kowe iki? Iki kaya niki slot tuwa iki slot dodro ya, Bi. Makane iki sesuk lek rabi wah. Yo. Sungguh teganya dirimu teganya. Aja ngono. Jajarmu duduk kae duduk. Iki akeh duda iki. Iki ora. Turangga apa, Den? Wah, kowe iki cah banyak luka, golesan luka kowe. Emang kowe ra duda. Aku mono ya ora no. Mbak Ratna CS. Heeh. Yo, lagune jemput jemput jamrut. Ulang tahun sih. Yo, tangan semua ke atas. Hari yang ketemu bertambah 1 tahun usiamu, bahagiamu yang ku beri bukanlah jam gini.
puisi juga kalung hati. Maaf bukan yang pelit atau gak mau, gak bodoh dikit yang ingin aku beri padamu doa setulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Happy birthday Kencana Ribet. Gelut Hari ini hari yang kau tunggu. Satu tahun usiamu, bahagialah kamu. yang ku beri bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf bukan yang pelit atau gak mau, gak bodoh dikit yang ingin aku beri padamu doa selalu hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan Diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. tiup lilinnya, Tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. ayo perwakilan Mas Tegar. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Juga, sekarang juga. Kebo ya ulang tahun po? Kebo ya ulang tahun? Kebo nyatus. Oh ya wis nyewu. Nyatus. Nggih sugeng ambal warsa kagem sedaya kru Kencana Rimba. Ya Mas topeng ireng ding, topeng ireng Kencana Iya, Rimba. lagi. Mugi-mugi dipun paringi kompak, lancar, Amin. saya laris tanggapane. Amin. Sesuk ben dijak meneh ngono. Sesuk ben dicaki meneh. Siapke nah ngono lho. Apa Pak Bu? Kebo, Lagune Bu? sesuk nek lunga kita Magicome tinggal ya, tulung. Alah, omongane boyo iki lho. Heeh. Boyo kok blending. Oh iya, busuk pelapar paling. Ya anju. Teraja. Sapa? Wajib kain lanang wadon lurung elmu. Wajib kain lanang wadon lurung elmu. Ojo liren yen kurang rusak bodomu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Wajib kain
Mas Supi meneh. Apa to Bu? Kok aku ae malah. Ora. Luka iki apa, Bu? Luka iki apa? Sepi rasane waktu biyen ucul dhewe langot terus eling kancane Bayu lagu sadek katakan sri topeng ireng putra kalimat siji rukun seneng atine. Joget yo Mas Supi ya. Di opo wis lali sliramu di semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku Mumpung saiki ketemu
do gelut bebas. Oh, ndak kowe do gelut ki tak njur aku njur bali to rampung to. Ngawur. Luweh, aku njur bali ngono wae. Urusane tekep Lho. Luweh kok aku mabuk bebas. Kowe iki banci kok demek-demek. Kayak ora krungu. Apa? Aku ada khomer aku mau. Lho, marama dikokop sik lho. Bebeb. Wah, betapa hatimu mulia Bebeb. Bebeb gundulmu kuwi. Wah. Ngapa? Iki kenalke iki manusia planet. Sing wis ngerti ya wis ngerti ro aku no. Ora ngerti nek kowe babone kebon binatang kok. Berarti babane kethek. Ayo. Aku lanangane kethek. Ora iso. Ayo, karena apa? Kowe lanangane kethek. Ya semua kowe lanangane kethek. Mas, sing do-do contone upi, murah pi 20.000 pi. Ora masar kene-kene. Aluweh. Nah. Nah. Kowe iki ora meng dompet gunung. Wis ndang siap nih. Terus ke lagu. Waduh. Kowe iki ora positif. Ngerti kene iki wong duda kok senengan meng dompet iki. Saya suwe ingin yo piye. Mbak Erna, ame bosokan ngono iki doyan sampean. Terus ke lagu nih, Juk. Oh. Yo. Kok meng nganggu-nganggu. Lagu meneh. Iya. Aku gak pedot. Iya. Yo. Iya Irfani roce gambar hatimu biar gemilang ojo siram itu roda kue pangeran. Iya Irfani roce gambar wanginemu biar gemilang ojo siram itu roda kue pangeran. Lanjut, pokoknya joget. Kru ampun melu nggih. Ya, Jarum
Dadi apa kuwi? Kuwi nek dadi njaluke aneh-aneh lho. Apa mesti njaluk anak-anak kuwi? Njaluke iki rondo anak 10. Babatono Pangeran Sutilaksana. Wes ngono kuwi wae. Wes, Bro. Ben sak polahe. Iya. Lagunya apa ini? Lono sewandana raja buta ing Ponorogo. Iya. Iya. Aku tak dadi ngene iki kok. Heeh. Yen dadi. Tak dadi ngene iki wong ora tau ngombe susu. Ora ngerti wong mabuk aku. 2000 wae. Kowe lek utang bang mlecet. 2000. Ora ngerti. Abeh aku gorene. Heeh. Aku yo mau kalem. Yo. Bebeb sing beb. Aku tak rono bebeb ora iso mari iki. Lek nambani piye? Ayo dimimi biasane. Pidon. Aku ogah kon medun aku. Resiko aku. Tenan nek medun resiko aku. Moh. Wong ayu. Kamu kinarya tamba susatra ning Wong elek, salah. Iya. Salah. Memeni wong bagus dadi wong elek. Oh, aja muni elek. Piye ta? Wong glowing. Oh, Bang. Wong glowing. Ya aku to. Glowing kok ireng. Saiki. Beb, sayangku cintaku. Dalam Om. Nyanyi sing kelo, senengane Dek Rangga kelo. Ora bakal dudung kelo. Apa to? Apa to, Bu? Kowe kok sensimen ya aku. Jadi Oh iya. Spesial go Pak Kebo ya lagune ya. Sabar. Ora gampang Nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno gawe
disanding wong limo. Nek kebo ki golek ayu, nek elek ra gelem. Wong lanang sok ngono kuwi. Sok ora bersyukur ya. Oh sing tua-tua, Mbah-mbah sisa to? Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Jenengan ajeng sumanding Mbok Rondo.